Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi pada kesempatan bengi niki sak mantune kampunge dibancai, sedaya masyarakat pinaringan rahayu slamet ado bilai jedak saking rezeki Allahumma amin. Cak iki panggungnya sampean benahi cak. Iki kok iso ngeblak barang iki. Lho iki lho. Kula tak ngedung titik Pak nggih, ngijoli bensin iki malah. Sejak Maja kusuma sing duwe gawe nek gawene bancai desane tak dongakno akeh rejekine dipimpin barek Bapak Sulyono sing dadi lurahe muga-muga masyarakate ayem saben dinane nandur semongko nang tengah galeng cewek mojo kusumo ireng-ireng lho sing ireng niku rambute nek ceweke niku ayu-ayu pancene bener dolor pituture wong tuwa biyen anak setahun sepisan ojo dileno desone dibancai supaya cedak barek rezeki tapi ojo sampai lali manembanang Gusti ditarekno swadaya masyarakat dikei saiklase butuhe digawe mbancai lan dirame rame suasana koyok ngeten niki pancene sing dienteni supaya terkabul anane sedekah bumi pancen desa Mojo Kusumo ojo dipandang sepele senajan manggone nang jero tapi gede-gede macane pembangunane sayo wis ketok bukti nyatane pancen desa Mojo Kusumo gawe percontohan desa liyane didukung barek Bapak Lurah panjenenganipun Pak Sulyono tiange paling murah hati gak beda-bedano pancen Pak Lurah kaya ngeten iki sing dikersakno iso mbantu masyarakat
ayem lan santoso. Kula sebagai seorang seniman Pak mek iso ngucapno syukur terima kasih. Muga-muga sedekah wong maja kusuma dibales barek Gusti. Pancen sak maja kusuma mriki gak ono sing murati kaya Pak Lurah niki. Ket ngarep sampe mburi Pak Lurah tak lemahe. Muga-muga munggah aku dibayari. Boten kula niku cuma guyon. Bapak Ibu kang kula hormati, matur suwun dene napa sampean tasih percaya kalih kanca-kanca kula saking pagelaran campur sari satria budaya tanggane dhewe. Nggih, niki nganyari. Lah ngeten niki kula niki mboten ceramah mriki nggene tiyang pinter-pinter ceramah, nggene tiyang-tiyang alim ulama yang pandai-pandai untuk berceramah. Tapi kula niki ngelingno awak kula dhewe, syukur-syukur sampeyan nek manut nggih tasih eling. Sedekah bumi niku adalah sedekah. Sedekah turun temurun yang dulu niku tradisi saking leluhur kita sampai sekarang masih ada. Lah ngeten iki cuma pengembangan mawon. Yang penting doa bersama, ndongakno desane, rakyate kabeh ada teko bilahi cedak saking rezeki, sak mantune kampunge dibancai, tuwambak rezekine luar biasa, sing lara nang cepet mari, sing bayarane tengene pabrik nyambut gawe tasik cilik, muga-muga nang munggah. Pak Lurah nggih ngoten mboten lali kali sampean kabeh karena Pak Lurah dipilih kali masyarakat. Jadi Pak Lurah berjanji untuk mesejahterakan masyarakat dengan caranya sendiri. Ngoten nggih. Lha ngoten iki. Lah niki termasuk tontonan. Tontonan niki nggih tuntunan. Nggih tanggung jawab. Artinya kita harus tanggung jawab kepada masyarakat dan pada yang maha kuasa nanti di akhir yang akan datang. Dan tontonan ini untuk digelar, untuk ditonton. Sampean filter, jadi ndelok tontonan itu aja syukur ndelok tok. Sampean filter. Yang baik mari kita bawa, dibagai contoh, yang jelek jangan diambil. Ngoten. Soalnya saat ini di Jawa Timur itu menggalakkan seni-seni tradisi, anak-anak sekolah itu harus mengenal pada budaya kita sendiri. Budayanya awak dhewe niki adiluhung, kathah luar biasa. Indonesia ini bermacam-macam budaya, lain cara tapi karpe podo. Jadi masih kita itu mengekor pada budaya lain boleh, tapi ojo 100%. Karena budaya yang dari luar itu banyak yang menghancurkan budaya kita, dan budaya kita yang disegani pada masyarakat dunia. Ngoten. Kata budayanya kita sing di akoni mbek negara liya niku kata, tapi kita tetap berprestasi, tetap berestensi seperti ngeten iki. Muga-muga budaya kita ngrembaka nggih. Lah kula niki mboten ngunggahno do pemain teng Mojokusumo ngelem masyarakat niki mboten, Pak. Niki fakta dan kenyataan Pak Lurah nggih. Kula keteko niku lungguh durung panas dikeki mangan. Segone rawon, tiyang mriki masakane luar biasa. Lambe kula niki cocok kali lambe desa. Soale kula mangan-mangan barang kota, mboten cocok, Pak. Kula mlebu dok lungguh teng ngisore kipas angin, langsung disuguhi mangan rawon. Masakane tiyang mriki mantep, sewedep, wasin. Kula icipi tok entek petang piring. Niku mboten ngicipi. Anjene ketomah niku pun kula sengaja enggak usah makan, nanti kita mamno kono ae lho. Kula niku bendinten liwat mriki, Pak. Sering liwat mriki. Kula nek badhe teng TVRI niku liwat mriki, langsung teng ngene Tanjungan niku. Mriko. Tapi kok mboten semram nek mriki niku enten balai desa. Saestu, Pak. Karena saya itu pendatang. Kula asli saking Tuban. Nggih. Kula niku asli dari Tuban, Pak. Bojo kula saking Kemlagi. Sami kali jenengan. Kembangan niku lho, Pak. Bulu. Lah niku omah kula. Tapi kula tumbas omah ten Jombang, ten Ploso mriku. Sakniki kula mantuk ten Bulu, ndamel gubuk ten mriku, madhep sawah ngeten, Pak. Sama nek pirsa kalih Gus Paat paranormal niku. Etane ngeten, kula Roma anyar ya endak-endake niku lantai 2 lah. Madhep sawah ngeten, Pak. Alhamdulillah kula ten mriku bisa mendidik anak-anak saya sampai kuliah semua. Anak kula niku 3, Pak. Lanang kabeh. Putu kula 5. Lho.
Nangge. 5 Mbak Siti putuku Mbak Siti. Kula dongakno muga-muga sampean kabeh pinaringan raos slamet, sak mantune kampung ini dibancai sesuai kali omong kula, tambah ngrembaka, pun sampai lali salat wajib 5 waktu harus kita tepati karena itu pondasine agama. Ngoten nggih? Cecak. Bengi cak. Yen awan aku ra doyan mangan, yen wengi turutan saklisian sing tak pikir rondo telesetan dalan durung sepasar nikan kok wis pegatan kutut manggung pawukir asmarandono atiku bingung sing tak rasa ra rumangsa udan deres ing mangsa katika rondo teles keton-keton ing mata ya getno nek getno apa mulai nggon getno kalau Mbak Siti sehat-sehat mawon nggih. Iso taga? Iso, Mas. Cak lekting iki monggo gak bola kristale gak dianu ngene ya apa ya? Kone pengingis mamer untumu sing kaya pagere bali desa iki ta. Aku seneng aku kene. Kon sering main do kene ya? Coba. Awakmu. Adu petik. Lah ngeten. Kok iso adu petik lho? Adu petik mbek Bapak Lurah Suliono iku seneng. Kanca ya? Plek. Oh, plek. Kanca kandhani. Apa? Ojo guyu ae. Pak Suliono ambek Butamina. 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 Bojone lah pokoke. Nggih. Ibu arek-arek teko disalami. Salami. Dikai anggur abang. Wih luar biasa. Enak iku. Tanpa biji ku. Aku yang meneng tak lirik dadak Pak Suliono. Apa? Oh sak segede dikekno aku anggur ijo ora lah. Alhamdulillah. Kabeh dikai abang aku dikai ijo. Duh, iku larang. Enak iku. Enak apa? Anggur ijo itu 1 kilo itu 250. Nek anggur biasa itu hanya 100 atau 50. Nek anggur ijo larang enak. Enak apa? Legi pisan. Legi apane Pak Suliono mlebu tak incipi mburine lawang kewecut tok. Wong anggur kok kecut sih. Ya pres aku anggur Pak Suliono. Ternyata apa? Liru blembeng wolo. Orang memberi itu adalah sodako. Dipernah-pernahno dikei supaya awakmu mangan enak. Lah iku mang lali sing dicangking. Blembeng wolo. Kate mbotho rengke ya dikekno aku. Aku lek mangan ngeyer diaput. Tapi Pak Lurah iki wonge gak isoan. Kon ro, aku mari mangan. Disikarno semongko tanpa biji. Sak lengser dari sampai sak menit. Awakmu dikek semongko tanpa biji. Masih aku yang ngono Butamina. Apa dikek apa? Dikek kacang tanpa biji. Aku ayo kulite tok kon iki. Iya. Kon tak kandhani. Kon biodone sing tukang ngekeki sego. Kene nek ngarani apa iku? Rewang ta? Iya, biodo. Srewegep-sregep kon. Alah gak sregep tok apa maneh Yuparli. Apa? Ambek aku Jawane. Gaci Yuparli. Enggak tahu kenal aku disalami dirupel kayak sego rawon. Wis luwih. Wah, empal sak mene-mene papat. Iya. Ana mentol loro, tak seseno wis kothot iki tak mburi. Mburi. Bareng tak pangan. Apa? Laos. Tapi biodone sregep-sregep. Saking sregepe, mari dikeki sego durung tak pangan ditarik maneh. Iya. Saking sregepe. Tapi dikon jukuk dhewe. Nok kene iku bebas. Kita pentas di sini itu lain daripada yang lain. Mangan dikon jukuk dhewe. Kon ro iwake sing pal iya cilik-cilik.
Lho, cilik atik tipis pisan, Tapi dhuwure ana krupuke wombo. Oh, mergo ketutupan kerupuk gak ketok empale nyempel. Tapi gak masalah sih. Gak masalah. Kan lho. Butamina mbek Pak Juliono. Apa? Lha iku biyen penyanyi ya. Lho, iku penyanyi. Wih, gak rek. Aduh, ojo rene lho, jeblak. Iya, ya mbok nyanyi mbok gak. Loh, tapi paling tidak usia-usia samandi panjenenganipun Bapak Lurah mbek Ibu iku mesti seneng-seneng nyanyi. Kisah cintane iku ya teko nyanyi kok. Teko nyanyi ya? Ono kenang-kenangane lagune? Ono. Kon lho. Lho. Saya apa sih? Lali aku. Ngene, jare ngene. Lagune Hetiko Sendang. Oh, Hetiko Sendang. Penyanyi zaman dulu. Mang aku nisor wapel ndukur kok lali. Jare ngene. Sing Butamia iki. Butamia. Ngomong ini. Bulurah. Ini bulurah yo. Alah, anjene wong yo ayu, yo ayu elek aku yo karo wong. Wong wedok tetep ayu. Ayu, ngilu. Ngene kok ambek nyanyi kok. Moco. Jare ngene. Biarkanlah aku memiliki. Kan ilah kakekmu ya. Ono wong nyanyi. Nek ono kancane nyanyi, kita itu wajib ekspresi. Ekspresine wong seneng ya kaya ngono mang. Ngene boleh baleni neh, Bu. Ya alhamdulillah. Apa? Bayaran kok kene wudu aku kadek banjer. Meni wayahe mekar. Aja ngomong nang ngono. Aku nek eling mekar kok kate nyanyi rada lali. Nek andani jare nyanyine ngene. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Asik. Hangat pelukan yang masih ku rasakan, dambaan hatiku sayang. Asik. Awi. Iku sing sapa iki mesti nyanyi ngono? Itu Bulurah. Sing Bulurah. Lah mosok Pak Lurah meneng ae. Pak Lurah Semaur. Koplok dekek plek. Kau welek dili wae Langsung nyanyi. Langsung nyanyi. Aku masih seperti yang dulu, menunggumu sampai akhir hayatku. Kesetiaanku tak luntur. Cuk. Mosok Pak Lurah kok sampai kaya ngono rek. Saking lagu saking melakon list. Oh gak mergo nyanyi aneh. Lah kok nangis perkara eling ibumu sing wis meninggal? Lah kok nangis? Apa sih aku kok ide ini? Wong sing cilik kacane diles ya kate gak. Ngono ayo ngomong. Ngomong apane wis bodho. Lah, ngene iki lho kok gak menangi nom-nom aku biyen. kon niku Kondro. apa? Masih sing remo, sing nyanyi campur sarian mang. Kabeh disawer. Sawe bayarane ya gede-gede. Gede-gede. Iya. Iku mang sing ayu iku paling gak 500. 500-an sing ayu. Sing gembruduk wong akeh kok. Wedok mang akeh ngomong 400-an. 400-an. Sing elek ireng mang. Gede bluduk. Iya, iku 75-an. Kan iku tumicin ta. Manusia itu tidak boleh memandang seseorang itu rendah. Kabeh di mata Tuhan derajat kita sama. Ayo ngono. Iya. Yu Parlik ya nyanyi. Nyanyi ya apa? Nyanyi lagu dangdut sing merah jambu lho. Nano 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 nane nano ane nano nane nano nane nano nane nano ane nano nane. Lirik iku musiknya toh, instrumennya nah. Liriknya apa lirik? Cintaku hanya kamu, cintu hangat, hangat kuku. Asik. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Dah pohon pisang, bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja yang di hati. Kon sing rewang tuwek lemu mang. Sapa jenenge? Ya mbok jenenge sapa muring-muring. Duh, muring-muring sing rewang. Kon kaya ngono lik ngatasane wong Mojopo ilange nyanyi kate bahasa Indonesia. Akhirnya dijawakno. Ya lagu iku mang dijawakno. Saya apa sih?
tresnaku karo kowe tresno abang jambu Asik. kangenku karo kowe kangen anget kuku Enak iki. delok wite gedang setahun pisan metu ontok Kon tak sodok gusimu lak dari dalam. gedang nek kate metu ontok Aja porno lho. Iki nggone wong kaum muslimin lho kene iki. seru Kok iso lihat pohon pisang bila berbuah setahun sekali. iku nek Bahasa ini. Nek Jawa nih. delok wite gedang setahun pisan metu ontok delok pakmu glendang ono bale Kon ngomong. Lagu itu gak usah lagu baru, nek gak iso. Lagu lama, tapi kalau kita menyanyi dari hati yang paling dalam, ya enak. kon roh lagu Cina Lagu Cina ono ta? ngono Kon iso? iso Yang Li judulnya Yang Li Tak siarno sik. aku Hadirin dan para pengunjung yang berbahagia, ketepatan pada malam hari ini Campur Sari Satria Budaya mendatangkan bintang tamu kenamaan dari kota Jakarta. Anda masih ingat Bang Haji Roma Irama akan dipanggil ke Surabaya untuk menyanyi. Bang Iwan Fals juga akan dipanggil ke Madura untuk menyanyi. Cak Conge insya Allah habis pentas dari sini akan dipanggil Tuhan Yang Maha Kuasa. Untuk itu aku lah bongko akan dipanggil ke Mojokusumo untuk menyanyi. Untuk itu marilah kita berdoa menurut kepercayaan dan agama kita masing-masing. Sebentar lagi jenazah akan diberangkatkan, saudara. Pokok mati kada diberangkat nang Penyanyi akan kami tampilkan. Inilah Cak Co. bagiku kerek kate kawin goblok. Inilah Cak Conge dengan sebuah lagunya apa? Yang Li Zhengli. yang liwat aku kelingan. Loh, iku nek Cina ya iki. Nek ho Indonesia ngawur Gubuk Asmara. Iku lagu Bokas Moro. Lah iya nek nggone Cina kono Yang Li. Ngawur kok iki. Ngono ta? Ya, Yang liwat aku kelingan. Kae terus. Ngarep tok iku. Nyanyi nes. Nyanyi ku ya. Nyanyi ku sing lagu India. Muskurane ki wajah tumho kunggunane ki wajah tumho jaya jayena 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 Jai jadul jaji. Nggon enak. kok ngupui aku ngono sih Kok gak ngupui yo. ngawur iki Wis tak nyanyi dhewe aku. nyanyi nyanyi Lagune gombloh. oh iya Di radio aku dengar lagu kesayanganmu. Kutilmu. deh ku telepon Ku telepon ngatelimu. mau walik telingamu ku Ku telepon telepon telingamu. Ah, ngono. Sedang apa kawanku berjanda dan bertumbuh kegadekan cintaku. enak Tetapi mimpi apaku semalam asik kau keluar. Aku isinya suara aku tak delok merabat-merabat kok kono jebrek. lah pada izin jeramu arep wis ngomong izin dimpet sing penting meneh iso mbayari mekar lah ngono sih Iku sing mekar nambeni syariah iku. makane omahmu mau tutup terus nek wayahe tagihan kon ndelik Tutup. Bang Tricil cek gak liwat. sik ta aku ki heran delok awakmu ki ya Iya. delok awakmu aku nyanyi saya berharap kamu cepet menaik panggung Iya. lah kon kok melayu rono mengapa Oh iya. tak
delok teko kene. Wah iki gendeng kene wis nyanyi mlayu nang jepitan. Tapi wajahmu ki ada ketegangan. Ya gak tegangan ya apa aku mbek bojoku geger terus. Duh. Ya Aku apa? kate budal mengkate tak wurungno gak pantes wong ngiling main mojo kesumo ae. Iya. Lah aku tensiku 1800 jarene. Oh gak bongko kon, tensi kok 1800. Piro? Tensi paling tidak 140 kuwi wis rada Aku naik. wis tuwek lho, Er. Lah kon iku ancene repot biyen tak kandhani ngek. Rabiya sing menurut ajaran agamamu. Bojo ayu ya ngingoni, elek ya ngingoni. Palang sing ayu koyo bojoku delok kulite kuning. Mlakune cetit-cetit anjir wong teko Solo gak maido. Lah kon rabi pisane kulite wis wireng, ireng sak ilat-ilate. Bojo ta manuk gagak iku. Cemani. Kon tak kandhani. Apa? Enak rabi elek awet. Ora belek kok. Awet alang tak gawe dadi kan baute cek komplit kan. Kon kok aja ngono. Kalau punya masalah dengan keluarga, selesaikan secara keluargaan. Ojo sampai wong tanggaku krungu. Kon tak kandhani. Apa? Anakku dhewe ya telu. Telu. Nanok nanik nunu. Nanok nani nunu, iya. Nanok aku gak mikir wis rumah tangga wis uripe makmur. Nani. Sing nanik iki sik kuliah. Ya saya mau pikir. Sing gade sing umur 3 tahun, Sopo iku? Nunu iku. Sita. Ya iku aku. Adek anakku sing jenenge Nunu arek ireng. Rambutnya bremtek ngecemuk-ngecemuk. Mari terus Kon kok tak runduk dah semua. lambene nduwa weh. Sita. Anakmu lak telu. Nani, Nano, Nunu. Sing nani nyambut gawene wis gak usah meragukan. Sing Nano paling tidak bisa belanjane awake dhewe. Lah sing mau pikir lho sapa? Sing tak pikir mek Nunu edok. Adek Nunu ireng. Pepine mbuwa belum lambene nduwa. Ya iku aku sing ketok-ketok. Aku tukaran gak tukaran anu. Patenono kakek niko. Masa patenono? Anake dipateni loro disuntikno kok. Anake dipateni. Lah sampean karo turune kene. Turune Nunu iku ndawe. Adek mboplem pisan. Gak paling mbake ku nek turu bengi ya umek mbek bojone. Lah kandhani. Ngene. Aku kerja Surabaya. Kerjane Surabaya. Turu sak turu ning ketok-ketok Nunu. Wong arek wis gede-gede. Masih nani, nonok, nunu didoakan. Kita doa. Muga-muga combane gede nang cepet oleh rezeki iso rumah tangga. Zaman saiki kan wis canggih ya. Iya. Anakku Nunu masih rencana tak pelamir putih kok. Kok ngarep wedok kok diplamir. Lah saiki wis zamane dipoles. Nah, saiki kembali teko bojo. Mek bojo iku Cak, jangan dipandang segi cantiknya. Cantik juga boleh normal ya. Tapi paling tidak sehati, seiman, seakidah. Ngono, iku welinge bapak-bapakku biyen ngono. Rezeki jodoh pasti kuasane sing gawe urip. Tapi paling tidak kita menyelamatkan di dunia ini, bisa membimbing keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ngono bojoku saiki. Apa? Nek ayune gak nyacat, gedene ya gak nyacat, figure ya gak nyacat. Iya. Tapi kau bareng nyampe aku. Lah kon jadi seorang pemimpin keluarga kurang tegas. Imamnya keluarga aku sing iso mengarahkan istri menuju ke arah kebahagiaan. Kon gak kandhani. Teko sak teko ngono aku. Congek. Rene lha apa, Dik? Iku bojo ta musuh kok nyeluk congek. Lah ya wong aku ya bojone lho pengkaroan jare. Bojo. Njaluk mangan ya ngongkon ngepekno, njaluk ngombe ya nyiapno, adus ya nyiapno. Walah kok menderita uripmu ngek. Ya wis ya nek teko niku njaluk mangan. Terus congek rene. Lah apa sih? Peno mangan aku, nesu aku. Nah aku ya moro ya tak. Lah itu. Jenenge wong wedok. Sekecil keluarmu iku menjadi besar. Aku dhewe ya anjene wong biyen asale wak sonten sih tak entas iku biyen. Tak kerawuk raimu konku. Karepku. Lah mosok bojomu bekase begenggek ta? Ya nek begenggek gak ya dolan titik ngono lek. Nek bojomu njaluk congek, aku njaluk mangan, aja dipekno. Nek mau pekno berarti awakmu ki mengajak istrimu untuk berbuat yang tidak baik pada suami. Omong-omong kriya. Omong ibu ya. Apa? Apa? Dongko. Apa ini
bojomu pendeliki. Apa? Apa? Mangan. Man, Sego gak ono. sego gak ono. Geragalan kok pangan. Engko nek untune mrotoli. Lho, aku ben wedi. wedi apane nek untune mrotoli aku nek ngemut ibu. Sekali waktu memberi perhatian mbek apa? Ngekeki peringatan mbek Mari bojo koyo ngono. Sangek rene. Lah apa, Dik? Aku kesel ndepane ngombe. Ngono ku yo kapekno. Lah, ojo mengkrik omane. Apa? Apa? Ngombe. Ngombe. Kulkas gak ono banyune. Kulkas kan banyu. Ngombe banyu aki. Lu gane lede bener cangkeme. Kon iki diwarai gelem tak gak? Yo gelem. Awakmu nek pengen selamat nang ngarepe bojomu gak sampai dihancurkan mentalmu ya koyo ngono ku mang. Lho, ngono iku kon tak kandhani. Aku mari mangan, mari ngombe, keringet nek. Jedinge wis ana banyu. Ayo rene, nanti Pakno. Jeding nanti sen tak gene adus. Ngono lho Mas. Ngono ki awakmu ya apa? Aku yo wis tak bok ijik. Wadah. Mengkrik omane. Mengkrik. Apa? Apa? Adus. Adus. Jeding gak ono banyune. Jeding gak ono. Nyemplung kali Marmoyo. Ngono. Engko lak disundul nyambe. Ben wedi. Ben wedi. Ben Nek sungkan. ngono iku aku gak sepiro omongan sih. Nek njaluk mangan, sego gak ono, geragalan pangan. Nek njaluk ngombe, kulkas gak ono banyune. Ngombe banyu aki. Nek njaluk adus, jeding gak ono banyune, nyemplung kali Marmoyo. Iku nek ngono gak sepiro nek wis kudu balik maneh kok. Saking Apa? wasonten wis gak ono lho. Lah saiki kadang-kadang ngene. Jangan nek kelak ngomong ngono. Pegeten aku. Guyu. Omongan iki sing tak enteni. Dunia iki sing tak enteni. Dunia tak selebar daun kelor. Lho, lah aku main cok apa? Paribasan. Paribasan. Dunia tak selebar daun kolor. Kelor. Kelor kok kolor kok mburi. Kembang tebu dek. Kembang tebu dek. Kembang tebu dek. Hilang satu. Hilang satu. Tumbuh 1000. Lu kalah. Nek akeh nemen gak kuat gegerku. Iku paribasan. Aku saiki umur suwi gak apa-apa gak patek ngene lho, Tak tambahno nggo. Eling. Iya. Nek bojomu ayo pegatan guyu. Omongan iki sing tak enteni. Kembang tebu dek. Lho, dunia tak selebar, Kang. Ya, dunia tak selebar daun. Rokon. Iki ta. Ya iki. Rokon. Yang ini iki nek wetone wak sonten niku tak kandhani. Sopo lurahmu jenenge? Lurahmu sapa jenenge? Hah? Lurahmu. Suliono. Kon kok tak sapa sepatu bene kon kok gelon. Mamulo. Gelon bojo kaya ngene ngentas wak sonten biyen. Kene lho. Kon kate balik maneh nang wak sonten tutup. Iki bojomu. Iya iki. Sik. Kon rakon. Roy. Ya iki bojoku. Ya iki bojoku. Wah, lanjene awakmu pas rabine geblake mukidi. Mulane Hasilnya yang ngene iki. yang ngene iki lho rabi nek ketemu 87. Lho ala rek nyusoni Yo, ya. Ngene iki. ngene iki pale dipateni. Menit gonang pandane tidak ngedupetik maneh. Ana wong lagi gembira lho rek, ngene iki pale dipateni rek. Hati-hati. Pateni sapa? Bangeten aku. Lho, sampean pengen becek, pengen rukulot. Aku tane ana wong mlumah boleh kerih aku. Pringisan dadakno. Jonge. Pringisan awakmu ku lho. Ambek bojone dhewe kok ngono. Lho, Saru. iki rondok suwe aku sak minggu gorong ngene blas. Mulane ketok mlumah kene kesempatan iki rek ngono. Wis gak telepon-teleponan wis. Lho aja. Engko tak WA-e wong. Tak singgah. Mulane telpone kaku terus wong titik kayak ngene. HP-ne lho. Waduh. Kenapa? Dicokot Suliono. Kok iso? Lali. HP kayak susu sok Suliono. Lali kata mateni HP. Iki barate wong maling wis kono. Sing jelas
iki bojomu ngedono bahwa dekne punya hubungan mbek Pak Lurah, Iya. mbek Pak Suliono. Nek ngono beneran. Apa? Aku dhewe ya krasa. Iya. Lah Berarti apa? bojoku kan hubungane mbek Pak Lurah Suliono. Lho iya jene. Harus tegas kamu, harus tegas. Iya. Nek ancene kon saiki duwe hubungan mbek Pak Suliono, mesti sandek Lah apa? melo Pak Suliono. Lho iya, melu aku. Pak, foto-foto nggih. Puji sing priya. Pak Suliono. Pak, yo no, aku nduk kene no. Terus aku nduk. Wis jeneng tanggung jawab ngomong. Nek saiki ngeten mawon, Pak. Nek ancene sampean jeneng kalih bojo kula, sampean iki joli mio sing elek mawon. Heh, bojo kok dijolo mio. Wis enak mio elek awet. Deh, aku ki bojomu lho rek, kok mbok joli-jolno Iya, iku tapi mangsane. kan ngomongmu ngono rene. Bojo ngawur apa Ya kok rek? ngawur. Ya napa bojo ayu niku enggak telati. Lah masa digoleki wong wedok teko nyambut gawe iku lho, Mas. Dikongkon nduk omahe lho kok iso gak nyabani omahe iku lho. Ngene iki senengane plutusan turut dalan wong wedok dikongkon meneng ae. Ahu. Jangkrik. Her. Apa? Aku ngosno bojoku dhewe. Lah apa? Mang menenge kok saiki kaku kabeh. Kon wis tak kandhani. Masa? Awakmu wis tak kandhani. Iya. Nek ngadep bojomu dengan suasana seperti ini, kon kudu jamu sik. Wis jamu tak dorong? Wis Jamu apa? ndok kececek 70. Ndok Sik banyak. ta, Re. Ngene iki lho rek mlutus ya mlutus penggawean omah wis mari kabeh ta. Wis di Nyapu-nyapu, wis kora-kora, wis. umbah-umbah. Nggonku sing nyentel lho jeding pojokan kok wis bubat aku rung. Apa? Sing nyentel lho pojokan lho jeding ku lho. Ya iku gorong tak umbah. Lah Lah apa? Apa dirobong semut aku kok. Ojo gelem. Lu ala rek, lah mosok wae dikongkon ngumbah ngono ae lho kaboten peno lho gak teko kok nyambut gawe. Peno masih gak nyambut gawe aku lho meneng ae kok gane temen peno. Kok dikongkon wong wedok ngono ae lho rek. Berani temen-temen. Rambut iku kena-kena gak iso. Kon seneng akan ngumbah. Her. Awakmu iki kurang cepet. Kate tak umbah lumute akeh aku kawan. Titilono lho. Titili mulane dirobong semut. Awakmu kurang nyerodok bojomu kalah kon. Kon ngomong sak kata bojomu wis selikur gak ngatasi kon. Sodok ae. Wis tak maklumi, aku teko nyambut gawe lho cah iki mah aku sampe gak kober mangan aku. Apa? Gorong. Gorong. Lho, anjene tak gawe ngono. Kon engko ya. Indonesia muga gak ana hukum tak keplekno kon. Deh, ngek, Rungono sik. ngek. Aku lesu. Lesu. Mangan yo cah yo. Apa? Mangan. Heeh. Sego gak ono. Sing ono Golek apa? gadu-gadu. Wis sing aku. Apa? Tak sodokonku. Mangan sego gak ono. Lah ya tak Geragalan. Le, gado-gado sing pedes aku seneng. Heeh. Apa? Apa? Mangan. Iso. Sego gak ono. Sing ono apa? Kalau perongkalan pangan. Dah, ngono. Ono perongkalan pangan. Cocok. Lah mosok rek wong aku ki bojone lho dijaluki mangan kok wong wedok mbok kon mangan brongkalan niku lho. Lah kok lek untuku protol kabeh piye? Iki gawe maneh untune merotoli apa? Mbok yo aja ngono apa, nek gawe nek ati peno lho mbok yo ndak ngomong ae terus-terus aja kok koyo ngono dijaluki mangan lho rek. Wong wedok mbok kon mangan geragalan niku lho. Ojo Ngene iki aku paling gak lesu aku ngene iki. Ojo lemes. Wis gak mangan-manganan. Sing rek. Oh, udah gede omongan kado. Aja guyu. Saknone rek. Aja guyu. Lah apa nangis nak? Aduh, iki lho bolak-balik kok ijek iya ya. Wis guys teman. Jempolanmu cantengen. Aku ngelah aja aku Apa? ngombe. Aku tuh Ngombe? Aduh. Kau sik. Rungono. Ngono. Ngono lho. Iya. Sing menciring ngono. Apa? Rono. Loh. Susu nih tidak rumik. Aku tuh ngombe. Apa? Ngombe jan. Ngombe? Iso. Tuku es degan. Duh. Mangane gado-gado sih. Mangane gado-gado ngombene es tekan es batune sing oke yo. Iya. Yo es batune sing oke. Es batune sing oke. Aja sik kae. Apa? Arek iki kok kaku maneh. Kan iku bola-balik.
Kon ngajak ngombe es degan. Mareng ngono tuku obat tikus campur nang ngombe dhewe cek bongko kon ya. Heeh. Lho gak. Aku ngarep ngajari awakmu kok tambah goblok dhewe. Apa? Apa? Ngombe. Cak. Ngombe. Heeh. Kulkas gak ono banyu nih. Sing ngono apa? Oh, banyu aki. Sosoren nek gak ngono. Apa? banyu aki. Aku nek kadunge musuh. Oh, sosoren banyu aki. Ya. Cocotmu bacok wong aja kesumo bongko konku. Anjene bojomu aja ketulungan dokter ngono dadi cangkem kabeh kok. Aku lho mau njaluk ngombe rek. Iya. Lah mosok aku njaluk ngombe kok kan nyasar banyu aki ku lho. Kok iki kebangetan nek. Lah kok upama aku sampe nyasar banyu aki raiku blonjot, awakku blonjot, sikilku blonjot terus piye? Yo, kari situ tok iku sing tak kepengin aja sampe blonjot nek iku sing blonjot. Mandhe. Awakmu sing ana kendhone ngono kok. Nek kadung mencine wong lanang nek kadung maju pantang mundur. Ngono. Mengkerik. Sing dhuwur. Sing dhuwur. Wis. Ambek dodok. Ora kudu ngombe aku tak golek ngombe dhewe aku. Enak ngono. No, aku ngelakno. Kok iso nono Pak Lurah kok tak keplak dasmu kon kok. Pak Lurah, hei. Woi. Adang ketimuran itu harus ditepati. Ditepati. Dewi iki nang Jawa Timur. Oh, oke. Hen. Pak, sewu Pak, nggih. Kok nek milih bojo ya pinter. Saya dilewat rekor in ngono. Lho, iku nek tak tumpaki enteng tempat setateran ngek lu plecet ngono. Aku dhewe apa Wis dhewe? aku gak usah ngombe, aku sumut dilono cak keringetku cak ambek njuk-njuk kene-kene iku. Keringetku. Keringetku sumpah iki terus plus ambek njuk kene-kene iki lho cak aku. Aku aduh. Apa nek kon kok aja lemes-lemes lho. Bayaku kalah mbek mik mbek HP. Nah apa? Nek aku wis dimut HP ambek mik. Aku gak uman. Aduh aku. Adus. Adus. Iso. Ya apa, Mang? Apa? Adus. Banyu gak ono. Iya. Iku, Mang. Jedeng gak ono banyune. Iya. Kaya biasane ngono kae lho. Apa adus? Jedeng gak ono banyune. Sing ngono. Kalau adus ngene Kalimarmoyo. Kau nek diciti liwak gak patek gatel, tapi nek nyambe rondo dombir kon. Lah rumah kamu aku ki kebo ta. Lho ya air kebo. Kan Aku mbok padano mbek sapi ngono aku bojomu. ya kandhane. Lah wong ku wedok njaluk banyu ge adus nek kok. Aku tidak. Kok kok adus yo ngene kali lho. Lah iya, goblok iki. Aku lho bojomu. Iya. Tapi aku ki sapa? Ah ngono, ya ngono ya. Wong lanang kena tapuk wong wedok tapuk dhewe ben gak menang-menangan. Malas. Tapun. Nah, Aku ae. Lah kok gelani sajane? Mesisan. Lho. Iya. Aku ngide gak Mulai wani karo wong Wani. wedok. Sopo Beda. dilawan? Nah. Balesan. Nyah. Balesan. Apa? Lah iya, Sen. Wong biyen tak keloni ben susune gak ngono, kok saiki ngono, En. Apa? Saiki watos. Lah kan jerone ana watune kok. Wis, ngene rek. Iki anjene wis ketok nyoto nek rumah tanggane awak dhewe wis gak ono kecocokan. Ya terus karepmu ya apa? Bolak-balik dikandani wong rumah tangga iki lek wis gak ono kecocokan nek diterusno ya tetep gak enak. Tetep gak enak. Pegaten rek. Kebeneran ya omongan sitok iku sing tak. Guyune ndi guyune? Hahaha. Nek guyu sing. Iya. Lah, Ya omongan sitok iku Dik sing tanteni. dunia tak selebar dongkil. Dunia tak sedaun kelon. Lah aku ngerti ya dadi bojomu ngene lho. Kembang tebu, Dik. Nah, Apa kuwi? Apa jenenge kembang tebu? kembang tebu hilang satu. Iya. Kembang tebu, Dik. Iki lho kok nek karo gurung kembang tebune. Iku paribasan terus ono. Paribasan. Kembang tebu deh. Kembang tebu. Hilang satu. Nang wak sonten. Hilang satu. Lah apa?
Hilang satu tumbuh 1000. Nah, masih Kok gelani, kaya ganteng-ganteng kok. Wong lanang wis gak nyegeri gatel nang ati yo dapuramu. Iya, ancene. Lah aku ngerti ana dadi bojomu kaya ngene, aku biyen tak gelem aku dirabi Pak Sulyono. Wah, Lah ngerti yo ngene yo, saiki aku dadi bukades cocok. Niku lho garwane Pak Suryono namine Bu Rahayu. Lah bukades Bu Rahayu. Bukades Rahayu badhe tindak pundi? Nggih. Bu Rahayu badhe teng wasonten. Aku gak dadi bojomu gak getun. Ketun. Aku gak dadi bojomu rondo bebas. Balik napa gawe aku lawas ta. Nang ndi? Teng wasonten mana? Saiki wasonten paling nang suruh. Ya iku. Lek biyen kok takoni cintae Rahayu setengah mati karo praenmu. Lah biyen. Nek saiki apa? Pasero yo gak sotil. Wah, anak ire. Gak dawet yo gak ketan. Terus Kamela yo gak kentel Rahayu saiki karo ya apa lek? Karep yo wis gak doyan ku lho gambarmu. Iya. Apa? Pengen ro gambarmu aku lho. Lah, iki pertanyaane. Lah nek gambarmu nduk ngene kono, terus irungmu nanti nek. Saiki ngene, Dik. Nek ancene kon wis gak seneng mbek aku. Apa? Aku tak balekno aku. Tolong balekno Jokoku biyen. Lah kok gelani? Iya, Dik. Wis ketara temen yang ngejak elek-elekan sembarang tak balekno tapi balekno sik dodo susuku. Aku Ayo. pati kok mak didi lho, Rek. Lah kok gelani dadi wong kelek. lanang? Aku dadi bojomu kunangane ya apa? Aku dadi bojomu ngono gak kenakan gak enak. Kok gak kenakan rumangsamu? Ya apa enak wong gak kenan. Lah iya, aku dadi bojomu gak tau enak nyambut gawe awen karawan. Bengi karo bengi ndak sampe tak gawe cekel. Cekel sampe tak gawe. Mulane kok gak jomplang. Bojomu biyen melok sirkus ah. Iya. Lah kok sikil digawe ndas ndas sikil. Mulane Wis. Iki secara tidak langsung, Hmm. wong wedok wis nebakne pati-pat minta pisah, minta pegatan, awakmu ya oke. Iya. Berarti secara agama wis sah Wis awakmu. pegatan. Lah aku sebagai penyambung lidah, Iya. ngekei solusi yang baik. Nek kono wis pegatan barek Rahayu, Iya. nek Rahayu digo sapa nang Ojo atik mangkel. Atimu ojo atik mangkel. Ojo atik cemburu. Ojo atik cemburu. Ojo atik mangkel. Terus karepmu ya apa, Ed? Rek, tangan mari nyekel apa? Mekel rimason. Mari nyekel rimason iki ngeraupi raine bojoku panas. Bah cek pokoke. Lah, kon ya ngono. Nek wis pegatan barek congek disosor mentok, bah dipangan wedhus, didilati nyambe, gak usah mewah. Ya jelas tidak. Iya. Lah Wes, wong praen. ikhlas ya, ikhlas tenan ya. Ikhlas. Ikhlas ya. Salaman. Ikhlas. Wis ikhlas. Nah, Aku. Pak, kula rondo, Pak. Alah, rondo tawak-tawakno. Nek Pak Silyono gelem yo karo isin. Iya sih. Lah Pak Silyono gelem karenku berarti kan betah isin. Pak Sulyono, Pak Sulyono SE itu adalah seorang penjabat desa, Iya. lurah. Bisa menjaga etika dan attitude. Gak mungkin bekasnya codot di pangan, gak mungkin. Pak, kula rondo. Oh, alah. Wes, nek jenenge awakmu bisa barek iki, Iya. wong eling-eling aku pirang-pirang wulan, pirang tahun yang pungkur Iya. ditinggal bojoku ya. Iya. Sementara awakmu ngalao, codot-codotan diri tak lelesane. Ketara betah isin, karen kue arep iki. Loh, lah biyen iki sadurunge dadi mbakmu lho, sisaku. Lah nek nomor kuwi sik duwe sampean. Bisa duwe. Gak apa-apa lah meneh. Ya ketemu nih Pak Sinten ngono biyen lho. Gak isin Siti. Karen kue arep. Lah apa loro atimu? Gak Atimu loro. loro sik. Apa loro? Gak loro temenan. Gak loro jane. Masih kok ngono-ngono gak apa-apa aku yo gak cemburu. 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 Lah apa kok gak cemburu? Gak. Lah apa kok gak? Jane bojomu kok. Apa aku cemburu? Nek aku cemburu kan gak enak. Caconge mbek ning Rahayu iki kan awake dhewe dikai waktu terbatas karena mengingat besok itu masih ada acara. Iya. Jadi iki mang hanya sekedar intermezzo goyanan, Pak. Sing baik monggo kita ambil, yang jelek kita buang jauh-jauh. Ya, Tujuan sepurane kula ya, niki Kak, hanya ya. menghibur. Jangan kok
Aku ya ngono sepurane. Nggih. Dadi tujuan kula mau menghibur, muga-muga hiburan kula kanthi kira-kiranipun campur sari satria budaya niki bisa membawa kesan yang baik kangge masyarakat mriki. Ngoten nggih? Nggih. Nah, sadurunge acara niki kula pungkasi badhe kula kintun lagu sepindah malih kangge panjenengan sedaya kali masyarakat Mojokusumo. Sebuah lagu dengan judulnya apa? Embuh. Capek Gunung. Wes, kula dhewe katik horeg boleh gak karu-karuan. Capek Gunung, Det. Nggih, boten sampean entuk sik. Nyanyi. Mari iki ana ceritane, Mbak. Mari ki nek lakone, Mbak. Ana lakone. Pahe dimut jangkrik. Jerengan anak lanang cilik tak openi ning gedene ana endi Jarene wis menang keturutan sing dikadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali capek gunung. Sampean gak pengen nyanyi ta? Sampean. Aku kepengin banyu. Sekar bisa nyawa gunung biasa dadi raja dene ora ilang gonku padha lara-lara Jis Mbah Nuwun. Ning rayu cak jonge kanca-kanca panjak kabeh matur suwun ngiringi kula. Terima kasih kula ucapan kepada panjenenganipun sedaya linmas ingkang wonten Desa Mojokusumo. Nggih. Matur suwun panjenengan jagi desa kanthi sae. Terima kasih kula ucapan kepada panjenenganipun Bapak Lurah sak staf-stafe. Jis Mbah Nuwun Bapak Muga-muga sak mantune kampung ini dibancai, dislameti, ada tekor bilahi cedak saking rezeki. Amin. Acara niki kula tutup dengan ucapan wabillahi taufik walhidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jayalah terus Satria Budaya. Hadirin pemirsa yang berbahagia.